Assalamualaikum dulur-dulur, monggo nguri-nguri budaya Jawi nggih punika sowan dumateng para leluhur. Niki dinten Minggu tanggal 6 April 2025. Cikal bakal channel ten Desa Deneng Dukuh Banyudono Boyolali. Badhe sowan Eyang Tumenggung Patmonegoro. Mbok bilih dulur-dulur dereng pirsa makomipun Eyang Tumenggung Patmonegoro, kula caosi pirsa makomipun kang wonten Desa Deneng Dukuh Banyudono Boyolali. Niki pemakaman Patmonegoro. Makomipun kang wonten cungkup nika. Mbok bilih channel cikal bakal channel bermanfaat dumateng dulur-dulur, saged di-subscribe, saged di-like kalih di-share. Mengaten dulur-dulur. Nah niki makam Patmonegoro. Mengke sejarahipun saged diwaos ten keterangan mriki. Mengke literasine kula paringke ten deskripsi mawon. Makomipun dikunci ndek wau. Mboten enten nomor HP ingkang beto kuncinipun, juru kuncinipun. Dadosé kula ndek suluk ten mriki, kula paringke mriki. Sampun suluk, ndonga nyuwun edi pangestu lan restu dumateng para leluhur. Makomipun saged kula paringi pirsa, kula caosi pirsa menika makomipun. Saking inggil. Niki makom Eyang Tumenggung Patmonegoro sekalian kalih sekeluarga nih. Mengke dulur-dulur badhe sowan mengke saged dipadosi ten Google Map nembe mawon kula damel alamat Google Map makam Tumenggung Patmonegoro. Mengke dipadosi ten Google Map. Niki enten peraturan pun kula waos tapi mboten enten nomor HP-ne nggih. Mbok bilih dulur-dulur badhe sowan mengke saged tangnat kalih warga sekitar. Juru kuncinipun. Kula ndek wau sowan nggih mboten ketepang kalih juru kuncinipun, kula suluk langsung mawon. Langsung damel video kangge informasi dulur-dulur ingkang remen ziarah kubur, remen sowan dumateng para leluhur. Niki silsilahipun. Oh niki Raden Tumenggung Patmonegoro Bupati Pekalongan. Sak ngandhape Raden Tumenggung Yasadipura setunggal.
Sampun gangsal menit dulur-dulur informasi saking Cikal Bakal Channel dinten Minggu 6 April 2025. Nggih punika sowan dumateng Eyang Tumenggung Padmanegara. Apabila dulur-dulur badhe sowan mungkin saged dipadosi ten Google Map makam Tumenggung Padmanegara. Informasi saking Cikal Bakal Channel sakmeten riyen dulur-dulur monggo pareng matur nuwun.